nangkul kinempit kempit dosang marep nanding bawono koko ragu elok ing atasipun jembaring pangruwatan pangsul wonten ngajenganipun ing ngrayi nanging bedoripun wonten luderanipun koko ragu yen ngono tambur kae wis bedak sesek wis bisa nyampurnake nyuwargake Prabu Bryatatawa iku terus kakak kuwi ayo takan tumanjing negara Wiribajara kang supaya aja kedenangan aja ngakeh to Pandhawa pun kakang bakal nganggo asma para Begawan Resi Padmanaba aku arep jeneng Resi Balawa kula ngagem teteng Resi Sumarta kok ayo tidak aku le Janaka Werkudara jangan nganti ana kang kene semanten madani taman negara Wiribajara sinten kang paranenggah madani taman menika tawarane garwane Sang Prabu Jarasandha putri Sulistyamarna ingkang wewangi sang Mbah Ayu Arantam Sari nadan katingal Sulistyamarna Suprandene kakal cawus buayane ucem padanane kacera langkung tansah nandhang sungkawa ajatosipun boten ana penggalih ginarwa Sang Jarasandha mulai batos agungan nutuh diri Sang Dewi Ratnasari sinambi ngucapaken prasapa nadan kawadhane kakathah parang dari prasapane Sang Dewi Siresan dari jagat sakisinipun boyo sapa ingkang saged keluaraken panandhang saking Wiribajara yen kakung badhe winadosan menapa dadi guru lagi yen wadon kanggep sedulur Sinarawadi ndadak sakala mangke
Njarbak Pindha Sata Ketarangan Maratane Lisang Arjuna Yobagan Suparto kadatan juling kalih Dewi Ratang Sarimau Maharahina semubange wangarono kadinetaning uga rapuh sataning bokelo kanikara sagatan dene donganing sing dene panca hayam bono Kalimantan ini kita lain tamang kemon nyuwun pangapunten miturut legiripun menika satriya nanging nyanten cara kabreh manang nuwun sewu penemban muda panjenengan menika brahmana muda saking pundi penemban Gusti Ayu kula menika kliang kabur kanginan pendung kabaraten ing pundi dawahipun ing mriku papan gunung kula nami kula pun Resi Suparto Gusti Ayu panjenengan menika Resi Suparto peninggi nuwun sewu wigatosipun menapa sang Resi peninggi sarana batos kula midhanget menapa ingkang paduka ngendikaken ing batos derindang paduka Gusti Ayu ndawaken prasapa
menapa inggih leres mekaten Gusti Ayu napa pandhita ingkang latih panggritannya ing atase boten ngawedharing basa wantah ewote dipaduka Resi Suparto ngawulungane dhateng ing batos kula nuninggi menawi kakung saged ngluwari jengatika saking regemanipun Prabu Jarasandha menika badhe winadosan minangka guru lagi nanging menawi estri badhe dipun angkat minangka sumitranipun Gusti Ayu Rantamsari menapa menika saestu prasapanipun ngados mengaten Sang Gusti Ayu bumi langit dados paseksen kula nanging kula dados garwanipun Prabu Jarasandha menika inggih sarana dipun peksa mewestunipun lair batin kula menika boten matuk kula boten matuk dados garwanipun Jarasandha mila remben kula prasapa ingkang kados mekaten Sang Resi sarating pendhem sumulung hamadhangi jroning masarean nani watana keton remu-remu kalingan ngangrangen sang jamanahan kung sumungkem guling Gusti Ayu mugi dados ngawuningan dinten samangke kula badhe prasapa kaliyan panjenengan prasapa menapa estunipun kula mewa sanes Brahmana nanging kula panengah Pandhawa kula pun Raden Janaka ingkang samangke badhe ngluwari jengatika Dewi Rantamsari saking regemanipun Prabu Jarasandha Gusti Ayu Dewi Rantamsari digawa maling guna sinuwun Prabu Jarasandha ketiwasan menika Ndara Dari sang abrangu Hari rangkul kinam beda sowan tanpa tinimbalan ini ngomong inggih mungkin dados ngawuningan sinuwun nuwun sewu negari giri bajra kedatengan maling aguna sinuwun lho maling piye apa bondo donya ingkang dicolong dening Durataka mau kondo karo mati piye kon ngaraga bandaku aku ora bakal kon jupuk sakake inggih namung nuwun sewu ingkang dipun cidra sanes sinten-sinten ingkang dipun cidra menika garwa paduka Dewi Rantamsari sepah jlawet kang jagat
Tap Netora kocak menggarandir jagat dua patur jagat pangestuwa soe para pandhita telu cacahe ngaglah ora karepanku soe nuwun sewu sinuwun sewu ditemungake ngaku Resi Padmanaba iki adikku Resi Balawalan iki Resi Sumarmo kowe Brahmana ana wigati putra sak tusuk ana negara Giribajra inggih pancen aku pengin sowan ana ngersane Sinung Prabu Jarasandha aku nampa sasmita ing sasmita ing ndak tampa mantar kasumenan aku nyarang ana reca mongko reca mamujudake nali duduring Giribajra mestakane reca mau dumadi saka mas awake dumadi saka perak nanging emane sikile dumadi saka lempung lho tegese apa Resi Padmanaba sinuwun aku mung kepengin menehi pengmut mumpung durung panjenengan nampa ora ing Jawata tak aturi eling marang Purwadaksina ya temenku mau sampeyan nalendra pancen diakoni dening jagat kabeh padha suwit ngumpul marang Prabu Jarasandha sugih mlebu derajat pangkat kecekel mula ora aneh yen sasmitane mestakane saka emas Toko kasih nang kasekten luwih bebasane tatah pendajirana mentar tumbak bengkung sing utuh-utuh kasekten kang kagila-gila pralampitane awake saka perak lho kok emane lah kok emane sikil kok dumadi saka lempung kuwi dadi pratandha rasu ing ngono dadi ratu ning negara Giribajra kandhane Song aku kawan kau ora ana pawon kang bisa mlebu nang negara Giribajra mula ora ana parangku kowe kang bakalan jungkeng marang kawibawanku merga dhuwur Gunung Titiyaka tambur sak wayah-wayah bakal muni yen to negaraku bakal tekan musuh. Mangerti yo. Tak kandhani yo. Yen to tambur saiki wis bedak lho. Sapa sing bedak? Iki adikku lanang Janaka Werkudara lan Prabu setan alas kowe. Pun negara Giribajra ora sakakan gunung kang tanpa blayu kowe gelem eling ora gelem eling kok aja takon dosa aku yang bakal ngelingake karo kowe ayo pilih sapa sing bakal dadi musuh sing gagah gedhe dhuwur dadi musuhe Jarasandha ta mangkat aja digawe suwe kowe ngerti to cintaku nalika semono Jarasandha kuwi uripe mergo digathukake karo Banjara laire separo-separo mula sawange nganggo busana stagene nganti tekan ndodho kae munggo nutupi marang keringkan tekuk embangkeane blereken nganggo kuku pacra tugel kelawake mati tak kandhani
Laksana rokok janap papanmu. Sapa iki? Inggih. Kula pun Jayasena sinuwun. Wigatine apa? Kula menika atmajanipun Prabu Jarasandha sinuwun. Lho sik. Kowe arep ngurina wong tuamu dipateni ngono piye? Inggih, mboten. Malah kula ngaturaken panuwun. Dene paduka dados utusane ngadi. Samangke mangsulaken kapitadosanipun kawula sakgiri Bajra ingkang sekawitipun dawuhi sumados nyembah dhateng tiyang sepuh kula sinuwun Jayasena. Atu saking kula pitu ingkang dipun bondo karo bapakmu Lumarana. Aturana rawuh ning negara Ngamarta Jayasena inggih ngestaken dawuh sinuwun. Segara bala kang tuminggal perangan samu kang samya ngadali Kanjenengan
ngaturaken panuwun dening Paduka Kanjeng Hyang Wirata. Menawa sampun kepareng anggir sakathahing para narendra ingkang minangka dados paseksen lumadining sesaji Raja Saya Kanjeng Hyang Yayaputu. Wis dadi wajibane Eyang Wirata, malah aku melu bombong, aku melu seneng. Lan aku melu mangayu bagya dene Pandhawa kasembadan nganake sesaji Raja Saya. Inggih Kanjeng Hyang. Kanjeng Hyang Talkondo kula ngaturaken panuwun dene sampun kepareng anggirit Brahmana cacah sapa. Supados ngrepekaken kidung mantram suci rahayu Kanjeng Hyang Yayaputu Prabuya. Pun Hyang Talkondo melu mangayu bagya nggih. Muga-muga katentreman kerukunan lan kanugrahatan rasumanding marang putu-putuku para Pandhawa. Inggih, inggih. Ingkang saklajengipun kula nderek kesanipun Hyang Durgandana putu. Kejaba sesaji Raja Saya wis lumadi kanthi racak. Ganjring sesaji kurban ya kuwi nalindra Giribajra Prabu Jarasandha. Lumadining sesaji Raja Saya kabeh iki mau ora bakal bisa kelakon yen tanana panuntuning putu Prabu Ndarawati kula rembugane para sepuh wis padha nyawiji lan wis padha tetunggalan padha nayugyani lamun dina samengko uga bakal dianakake dapan Ratu Agung wondene ratu ingkang bakal dicapuk dening para sepuh. Kowe tanana liya kejaba amung putuku Ndarawati. Inggih nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Mboten ateges kula badhe andhawa nanging kepala samangke kula aturi metang kanthi permati langkung prayogi. Tasih kathah ingkang pantes menawa dados Ratu Agung Kanjeng Hyang Kresna. Iki wis dadi rembukaning para sepuh aja kanthi wani duwa. Lakonana ya nggih. Pancen sira pantes menawa dadi Ratu Agung ngayomi marang sagung para Pandhawa luwih-luwih bakal ngayomi marang tentreming jagat sawegu. Aku ingkang bakal wisuda lan Sura Putu Prabu kula nuwun sewu, kula nuwun sewu. Para narendra kang sami rawuh umpamiya aturipun Durgandana menika kapenggalih kirang cocok lan kirang gathuk kula caos wedal menawi atur ingkang badhe katuraken. Monggo kula aturi majeng sampun ngantos klesak-klesik wonten iki. Ya, jaluk dalan. Nunate pasang kalimat tabih iki lebih nglodhi diparing tantu. Dipun tepangaken kula menika nalindra Cedhipati kula menika Prabu Supala. Kula sowan wonten negari Ngamarta menika. Nderek mangayu bagya lumadening sesaji Raja Saya remen saestu mangku. Dene para Pandhawa sampun saged ngaturaken sesaji Raja Saya. Namung sareng kula midhakaken kanipun Sang Prabu Durgandana bilih badhe wonten dapan Ratu Agung. Mongko ingkang dipun dapuk Ratu Ndarawati. Waduh. Manah kula tumuten kumesar salabeting manah kula menika mboten mathuk, kula mboten sarujuk, kula mboten cocok, tuwin kula mboten condong. Napa to sababipun? Kula menika badhe matur ageng Ratu Ndarawati niku wonten pundi? Jagat menika sampun nyekseni Kresna menika ratu jilih getih wedi mati. Pendak-pendak ana perkara mesti aling-aling marang para Pandhawa. Ora tau wani ngalake dadane ratu kaya ngoten niku kok dadi Ratu Agung. Lah kok dados pengayomaning para tiyang sak jagat. Menika sing diayomi menapane pucane. Tasih kata nalindra kang langkung agung tinimbang Ratu Ndarawati. Ratu rawani perang kok agung. Agungnya menika wonten pundi?
Mboten pantes Ratu Licik mun cari Ratu Ndara mergo acak-acak karo mergo. Kula badhe matur sekedhap. Mugi dados pangamuningan. Kula badhe cariyos sekedhap supaya menika majaripun Paman Supalakning Cediwati. Nalika lairipun Supala menika mboten wentah manungsa lumrah. Mripatipun tiga tanganipun sekawan. Lajeng kawos pengendikanipun Paman Supalakning sapa sing iso maoyakake anakku pati uripe anakku iki bakal ana tangane wong kang bisa ngrupak anakku dadi manungsa lumrah. Nalika semanten kula sowan kaliyan Rama Basudewa Jagong lair Supala menika. Kahanan ingkang lumadhe menika aneh. Supala menika nalika bayi kula pangku lah kok elok temen. Meripat sekali tiga dados kalih asta sekali dados kalih jangkep menungsa lumrah. Tumuli Paman Supalakning nangis kawiyos pengendikanipun Narayana aku pasrapati uripe anakku marang kowe. Lajeng kula matur, Paman, kula mboten badhe namung wujuding dewaning antaka. Supala menika badhe kula paringi wewaler. Menawi Supala menika mboten damel wirang nata Ndarawati wonten kajenganipun ratu langkung cacah 100. Menika tasih lamunten. Nanging kanjeng yang wonten para Pantanegari Kamarta menika kathahipun alin Ndara langkung 100. Lan miturut tanganipun ingkang wayang Ndarawati. Supala anggenipun ngina dhateng kula menika sampun langkung saking 100. Mila nyuwun pangapunten. Mari paksa kula badhe ngruwat gesangipun Supala menika kanjeng yang. Kowe lah kok gawe raja pati. Menika mboten pamejah kanjeng. Namung menika sampun kinudrat kula ingkang dados lantaran para Jawata. Para kudara sing njaba ayo. Mbok menawa ana dom sumur ping banyu siadi kudu siapa Nyai. Nuwun sewu. Menika kak kelebus nika saking pundi? Ngetro prasto gawe wirang kula. Paregyan sesaji Raja Saya sami kembul Ndarawina pawan. Boten ngertos mereka blumbang kula kinten menawi menika jelabrah. Kula angge pelampah piyur. Kecepluk blumbang isin kula. Piyur Bengawan sele.
Mboten saneka-neka. Kula isin malanjang sampeyan nyanyi. Sing apik pindho. Kaca gedang-gedhe kula kinten boten wonten kacane. Kula mlapat nabrak kaca dikeguhi wong pirang-pirang isin. Ratu Sanggolake padha geguyu karo Duryudana. Kula ora pengin Indraprasta saya Kuncana. Kula kepengin ngukup Indraprasta. Inggih. Bincang mawi seranganipun ingkang bapa kepadian ngentosi wahyane mangsa kala kemawon. Prabu aku ora trima Koko Prabu Duryudana nyemplung blumbang ning Indraprasta. Ah iya. Akeh sifat barat tipe papanmu dewi-dewi Para madya lan usananipun sampun paripurna.
Jipinuji mriki tansah manggih Basuki niskala ayem tentrem rukun pinaring ana kabagyan pun kesarasan samudayanipun. Mula sakanca ugi pinaring ana kesarasan lan katentreman saengga saged mekaraken budaya. Surasudira jane kang ngerat subrasta tekakolah darmaning Astuti. Rahayu kang samya pakarya, rahayu kang samya pinanggih Ndara.